Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridhoillah wa syafaatu Rasulillah ila hadratin Nabi Mustafa Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah alladzi ja'alana minal muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Para jamaah ingkang minulya, monggo kita sedaya sarengan muji lan syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah atas sedaya kenikmatan ingkang Allah paringaken dumateng kita sedaya, sehingga wonten enjang menika kita saged nglampahi ibadah salat jamaah subuh ingkang dipun lajengaken kali naos sareng-sareng. Mugi-mugi lelampahan ibadah ingkang kita sedaya lampahi dadosaken sangu benjang wonten alam barzakh. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shalawat lan salam mugi Allah aturaken dumateng Nabi akhiruz zaman Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya ngajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten dinten kiamat. Mugi-mugi kita sedaya dipun akoni sebagai umatipun beliau ingkang benjang wonten dinten kiamat dipun paringi pitulung. Para rawuh ingkang minulya, lajengaken kala wingi tiyang ingkang nglampahi puasa niki wonten telung model. Kala wingi sampun dipun sanjangken wonten saumul awam, wonten saumul khawas. Kangge kelas ingkang kaping 3, kelas yang menempati derajat tertinggi, inggih punika saumul khawasul khawas. Model puasa yang kelas tertinggi adalah puasane wong khawasul khawas. Wa amma saumul khawasul khawas fasaumul qalbi. Puasane tingkatan yang paling tertinggi, sing paling dhuwur, ingkang dipun wastani saumul khawasul khawas, inggih punika fasaumul qalbi, inggih punika puasane ati.
Kados pundi ingkang dipun maksud puasane ati? Anil Imam ad-Diniyah. Inggih punika saking kepentingan ingkang asor. Anil Himam saking pira-pira sejo kang asor. Nah niki. Wal afkar ad-dunyawiyah. Niki puasane wong sing khawasul khawas. Artosipun saged jaga atine tiyang, atine saged dipun jaga saking tujuan-tujuan ingkang asor, saking maksud-maksud ingkang ala, saking pikiran-pikiran kang sebangsa duniawiyah. Wa kafilan oleh nyegai man amma saking perkara Allah kang sakliyane Gusti Allah bil kulliyati kelawan sekabehane. Sehingga tumrape kanggo wong sing khawasul khawas niki saged jaga ati saking krentek ala, saged jaga ati saking krentek kang asor, saged jaga ati saking krentek kang ala, lan pinten-pinten pikiran ingkang sebangsa duniawiyah. Kapan wae nggih selama 24 jam. Ora mung sajam 2 jam, ora mung sajam 3 jam. Niki. Sehingga dipun dawaken fa idza tafakkara hadha shaim fi ma siwallah. Rikalane kemudian muncul pikiran, muncul pengangen-angen sak lintune Gusti Allah. Niki kemudian yasulu maka dipun wastani kemudian fitr atau kemudian batal puasane. Dados sin atine niku krentek hal-hal sebangsa duniawiyah. Nyongpan ngaji ben dadi wong terhormat. Niat pan ngaji wong dadi terhormat di hadapan manusia niki krentek duniawiyah. Nyongpan ibadah ben diarani wong ahli ibadah. Niki krentek duniawiyah. Pengin ditingali wong. Tegesipun kemudian ingkang wonten ati niki boten kemudian pikiran bahwa nyongpan ngaji dipun niati taqarrub ilallah. Nyongpan ngaji dipun niati izalatuz jahli, ngilangi bodoh. Ingkang mangke sak sampunipun kemudian ical bodone atine saged ngeparek maring Gusti Allah mergo angsal ilmu ingkang manfaat. Ilmu ingkang manfaat niki ilmu ingkang dadosaken atine para Gusti Allah ugi dadosaken seneng lan demen karo akhirat. Niki. Milo anggenipun kita sedaya kemudian krentek atine yen wonten krentek atine sing sebangsa asor, sing sebangsa ina, ngantos kemudian atine pegot saking eling karo Gusti Allah. Niki yen mungguh puasane wong khawasul khawas yahsulu al-fitr, maka niki termasuk dalam golongan wong sing batal puasane. Niki sepindah mali ingkang kula wingi sampaikan bukan berarti kemudian batal syariat boten. Niki. Lek batal munggah fikih mangan nginum sing katon mata. Yang tingkatan tertinggi
atine niku lewang mawon. Niki lewang atosipun lewang niki ora eling karo Gusti Allah. Kados pundi ingkang dimaksud? Setiap jantung kita, setiap detak nafas kita niki hakikate adalah nikmat saking Gusti Allah. Maka mungkin ilmu dhuwur niki mbok setiap nafas kita kudu eling sing maringi nafas sinten? Inggih punika Gusti Allah. Maka bersyukurlah ketika kita masih diberikan nafas sehingga pas taksi menghirup udara segar, taksi kemudian menangi kehidupan. Wong nafasnya sesek mawon niku larane Masya Allah. Nafasnya sesek, sesak nafas, kemudian pernafasan dibantu dengan oksigen ingkang kula wingi sampaikan. Niki fasaumul qalbi anil himam. Maka puasane wong khawasul khawas, tingkatan tertinggi niku atine tetep kumantil karo Gusti Allah dalam kondisi apapun. Dalam kondisi bahagia eling karo Gusti Allah. Dalam kondisi sengsara, sedih eling karo Gusti Allah. Sebab wontenipun sengsara, wontenipun sedih, yen kemudian dipun wangsulaken karo Gusti Allah, kabeh sing gawe karo Gusti Allah. Sapa weruh kesedihan, sapa weruh kesengsaraan kang dipun damel Gusti Allah sakniki di alam dunia, justru mangke mendatangkan kebahagiaan di akhirat. Niki. Sebab anak kalian kemudian pencegahan ingkang Allah paringaken dok dunia justru make anugerah besok do alam akhirat. Iki muncul kalimat al-ata al-man'ul ata-ataun. Katon ninggi do alam dunia niki yo sedih sengsara. Tapi niki saged ndadosaken anugerah. Niku rahasia Gusti Allah. Milo dalam kondisi sengsara, dalam kondisi sedih, ampun ngantos kemudian ngeluh dengan kesedihannya di hadapan manusia, tetapi ngeluhlah maring Gusti Allah. Mbok menawa kekurangan sing anak do alam dunia, justru niki akan berubah menjadi anugerah besok teng alam akhirat. Niki, bila mboten sedaya ingkang rupinipun ketinggalan kekurangan, ketinggalan kemudian kados pundi ingkang artosipun kekirangan, kesengsaraan, kesedihan sing ketinggalan do alam dunia niki kemudian pan sedih terus. Innamal usri yusra. Nah, bila wangsul malih bahwa puasane wong khawasul khawas niki setunggal kemudian atine niki dipun jagi saking pinten-pinten tujuan ingkang asor sehingga pingkali kemudian wal afkar pikiran-pikiran sebangsa duniawi niki kemudian diculke. Wong lek krentek nglakoni ibadah, krentek kemudian melampak ing dalam sesuatu kok kemudian wonten pikiran-pikiran duniawiyah niki mung gue puasane wong khawasul khawas yahsulu al-fitr. Niki. Terus pikiran iku kemudian dipun jaga. Pikiran iku terbelah wonten kalih ora. Wonten pikiran positif, wonten pikiran negatif. Wonten pikiran sing salah, wonten pikiran sing bener. Wonten pikiran sing lurus, ana pikiran sing bengkong. Oleh kemudian kita mikir niki sebab ono isen-isen, ono pengetahuan sing mlebet.
Menawi kemudian sing akeh mlebu nang pikiran iku dalan sing lempeng, insyaallah pikirane dadi lempeng. Sakwangsulipun menawi kemudian ingkang mlebet wonten pikiran-pikiran iku kathah pikiran kang boten sae, maka tumibane pikiran iku mangke kathah boten saenipun. Saking pundi sumbere? Sumber saking pendengaran, sumber saking penglihatan. Dados penglihatan pendengaran iku pintu kangge mlebet nang pikiran. Tiyang niku lek kathah mirengaken hal-hal ingkang boten sae, mangke saged mewarnai dalam pikiran. Semanten ugi ketika kemudian ningali perkawis-perkawis ingkang boten sae nggih mempengaruhi ing dalam pikiranipun menungso. Mila anggenipun kita niku gembul sesarengan wonten halakoh majelis ilmi, wonten halakoh tiang-tiang ingkang soleh menika, ben kemudian pikiran sae, ben kemudian pikiran iki akeh digantungno maring Gusti Allah. Sebab ningali wong soleh niku saged dipun wastani ibadah. Ningali wong soleh niku saged ngelingaken karo Gusti Allah. Nah niki. Sing kaping 3 kemudian nyegah saking perkawis sak lintune Gusti Allah. Artosipun sing ana ning ati niki mung Gusti Allah. Maka sing jenenge zikir niki, sing jenenge kemudian eling karo Gusti Allah, istifrahul qalbi, ngosongaken ati sak lintune Gusti Allah. Kados pundi caranipun mengosongkan hati, kemudian sing wonten teng ati niki mung Gusti Allah, maka timbul pemahaman sing kuasa mung Gusti Allah. Punapa ingkang kita lampahi sedaya Allah mangertosi. Bila wonten surat Al-Baqarah dipun dawaken, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Fa inni qarib. Lan ing dalem ari kalane takon ing sira Muhammad sapa ibadi pira-pira kawula ingsun ani saking ingsun fa inni moko temen sakune ingsun iku qaribun dat kang parek. Nah, bahasa niki ingkang dipun terjemahkan, wahai Muhammad yen kawula-kawulaku takon ingsun ndok pundi ingsun ya nengendi jare Gusti Allah. Fa inni qaribun. Niki lek munggah tauhid. Fa inni qaribun mongko temen sak tuhune ingsun Gusti Allah niku qaribun parek. Niki lek munggah tauhid, pareke Gusti Allah sampun dipun pahami, pareke nyong karo panjenengan ingkang sakniki teng ajeng. Dekatnya Gusti Allah kepada kita selaku hamba-hambanya, niki kemudian tidak berarti kemudian ada jarak sekian sentimeter, sekian meter, sekian kilometer boten. Tapi yang dimaksud dengan fa inni qaribun niki maknanipun oleh mangertosi Gusti Allah secara totalitas ing dalam hamba-hambane Gusti Allah. Sehingga menerjemahkan makna qarib niki artosipun wa itlaihi niki tamsilun di kamali ilmihi. Iki punika gambaran sampurnane oleh ngawuri Gusti Allah ing sedaya prilakune menungso wa aqwalihim
lan pengucapane menungso lan krenteke menungso niki kemudian Gusti Allah mangertosi, memahami lan weruh. Dados makna fa ini koribun niki kudu kemudian Gusti Allah parek wonten Al-Qur'an dipundawaken bahwa Gusti Allah luwih parek ketimbang bulu menjing. Niki bukan berarti kemudian dekatnya berapa sentimeter boten. Yen dekatnya sekian meter, yen perkesen diukur niki apa bedanya karo makhluk. Kulo kali panjenengan tengajeng niki saged dipun ukur sekian meter, sing semakin jauh berarti meteran semakin jaraknya semakin jauh. Tetapi makna koribun, makna fa ini koribun niki artosipun Gusti Allah itlaihi weruh ing dalem krentege menungso, weruh apa sing dilakoni, weruh apa sing diucapaken. Nikilah ingkang dipun kaitaken hubungane karo puasane wong sing khawasil khawas. Kayung abot ya, nggih. Sebab niki tingkatan tertinggi para nabi, para wali, ya niki. Nah niki. Ingkang kemudian teng niki dipun dawaken wahya rubbatil amya wasidikina inggih punika derajat puasane wong khawasil khawas niki wong puasane wong sing golongane para nabi lan kemudian as-siddiqina. Wong-wong sing temen imane, wong-wong sing betul-betul jujur imane. Nah niki. Golongan nikilah golongan ingkang paling tertinggi di antara kemudian makom ing dalam puasa. Makomul awam adalah makom terendah, makomul khawas makom tengah-tengah, kemudian makomul khawasul khawas inggih punika makom tertinggi. Derajate para nabi, derajate para siddiqina wong kang jujur ing dalam imane, wong kang bener ing dalam imane. Napa kita dereng jujur ing dalam imane? Proses. Artosipun sepindah mali lek kalau wingi sanjengaken ya. Puasane wong awam terus kemudian berproses. Kepripun kemudian saged munggah ing dalam tingkatan puasane wong khawas. Walaupun nyong kabeh kaya-kaya angel munggah ing dalam puasane khawasul khawas, minimal belajar puasane tingkatan wong awam, kemudian berproses terus, eben kemudian munggah ing dalam puasane wong khawas, sing puasane ora mung jaga saking perkawis ingkang batalaken, tetapi kemudian saged jaga anggota tubuh sing anak ning awake nyong kabeh, jaga mripate, jaga cangkeme, jaga kupinge lan sak piturutipun. Fa idza tafaqqad bun. Wa huwa rutbatul amya. Fa inna tahqiqul hadal maqam al-iqbal ila Allah bil kulliyah wal insiraf an ghairihi. Iki. Dados makom niki inggih punika makom madhep karo Gusti Allah. Ing dalam kondisi apapun atine madhep karo Gusti Allah. Sementara tingkatan kita nuwun sewu. Salat mawon pas Allahu Akbar. Kadangkala sak saben Allahu Akbar kelingan liyane. Padahal ketika mesti Allahu Akbar mestine Allah Maha Besar niku dipahami. Allahu Akbar mung Gusti Allah ingkang Maha Agung sehingga saklintunipun boten wonten ingkang saged bandingi Gusti Allah. Sehingga ketika posisi takbiratul ihram sedaya pikiran niki mestine dibuang. Maka dipun wastani
takbiratul ihram, sebab sak sawise takbir hal-hal yang diharamkan iki kedah dipun doi. Sementara pindah mali tingkatan nyong kabeh, tingkatan wong awam, kadangkala perkawis ingkang di luar sholat niku mboten kelingan, justru dalam kondisi sholat niku kelingan. Pikiran-pikiran duniawi ini kadang-kadang muncul ketika kita ing dalam sholat. Padahal dalam kondisi sholat niki terjadi dialog, terjadi omong-omongan, terjadi tahatub antara sang hamba dengan Gusti Allah. Ketika kita sudah kemudian mengucapkan Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, maka Gusti Allah jawab sak menika. Pripun jawabannya Gusti Allah? Lek kita niki kemudian mengucapkan kalimat Bismillahirrahmanirrahim, Gusti Allah jawab, hambaku memulai perbuatan baik dengan mengucapkan basmalah. Sehingga sing awit bismillah ngantos kemudian ghairil maghdubi alaihim waladdallin niki sejatosipun terjadi dialog, terjadi omong-omongan. Gusti Allah jawabi awit mulai bismillah ngantos kemudian siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin niku. Bila teng kitab Fathul Mu'in dipun sanyangaken sunnah untuk tadabbur, sunnah untuk mengangen-angen salat. Lho aku ora bisa maknane. Gising penting ketika posisi ngadep ngulon Allahu Akbar, atine dicekel. Mila sunah tangannya rada posisi cekel ati sebelah kiri. Kados pundi atine dicekel, eling. Aku lagi ngadep karo Gusti Allah. Wong ngadep karo pejabat mawon konsentrasi penuh. Tiba-tiba kemudian dundang karo pejabat atau dundang karo wong sing gede. Niki lah persiapannya pirang-pirang. Lo justru ketika menghadapi tiang sing terhormat kok persiapan pirang-pirang, konsentrasi. Mbok karo Gusti Allah nggih langkung konsentrasi, mbok karo Gusti Allah langkung dipun tata. Mila sadurunge takbir dipun sunaken maos qul a'udzu birabbin nas malikin nas lan saturutipun. Niki kanggo jaga ati ben kemudian sing sipate taswis, sing sipate kemudian pangridu ing dalam atine kita niki kemudian saged dipunculke. Saged kemudian dipun lepas, sebab dalam posisi mau sholat akan terjadi munajat, terjadi bebisik antara musolli dengan Gusti Allah. Madhep kiblat, madhep kulon, dudu Gusti Allah ning bangkulon, tetapi adalah menghadap kehormatan ingkang dipun perintah kali Gusti Allah, bawali wajhaka syatral masjidil haram. Niki sebab menghadap kemuliaan ini punika Ka'bah ingkang sampun dipun perintah kali Gusti Allah. Bukan semata-mata oh berarti Gusti Allah bangkulun, boten. Gusti Allah boten gadah arah. Lek Gusti Allah duwe arah, apa bedane panjenengan tengah jengkulo, panjenengan teng sebelah kiri kulo, panjenengan teng sebelah kanan kulo. Niku lak jenenge hawadis barang anyar. Niki. Hadirin kang minulya. Teng niki dipun dawaken. Bau. Niki madhep atine karo Gusti Allah. Dados atine manungsa niki duwe potensi, duwe kemampuan kanggo eling karo Gusti Allah. Nikilah ingkang kemudian mangke wonten dinten kiamat dipun suwuni pertanggungjawaban. Karena ati kolbun niki pimpinane nyong kabeh. Kenapa dikatakan pimpinan? Yang mengendalikan jasad niki ati. Nah,
Bila sejarah ingkang berhubungan kolbun aklun, kenapa kemudian menungso niku kemudian dipun perintah puasa? Ingkang berhubungan dengan menungso niku duwe aklun atau kolbun. Bila kolbun niku sering molak-malik. Maka dipun sunaken ketika akhir tasyahud akhir niku, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika. Lah tumrape ati niki, tumrape ati atau kemudian kolbun niki duwe potensi, duwe kemampuan kanggo eling karo Gusti Allah. Maka di dalam hati inilah ada ruang kanggo eling karo Gusti Allah ketika hatinya bersih. Lah menungso niki menungso niki duwe sing jenenge nafsu. Kalau wingi pan sanjang ten menungso niku duwe akal lan duwe nafsu. Milo kemudian ditarik zaman sakderenge kemudian roh maring jasad kita, ditiupkan di jasad kita dalam ketika posisi di alam rahim sang ibu. Akal atau kemudian Al-Quran alastu birabbikum qalu bala, roh kita niku sanate dipun sanjangi kalau Gusti Allah, alastu birabbikum qalu bala, apa to ingsun dudu pangeranmu wahai roh, qalu bala syahidna, nggih Gusti panjenengan pangeran kaula. Niki pengakuan roh kita sakderengipun kemudian bersemayam ing dalam jasad kita masing-masing. Tetapi kemudian sasampunipun kemudian roh dipun semayamaken ing dalam jasad menungso, nggih benten-benten wonten tiyang ingkang kufur nikmat, wonten tiyang ingkang musyrik, wonten tiyang ingkang munafik, wonten tiyang ingkang iman, wonten tiyang ingkang iman dan Islam. Muga-muga nyong kabeh dipun golongaken wong kang iman dan Islam. Allahumma amin. Mila wonten satu riwayat walida ruwiya fi masyru'atis shaum, dipun riwayataken ing dalem oleh den syaretaken puasa, anallaha taala khalaqal aql, temen saktune Gusti Allah ndadosaken akal, faqala terus zaman ringin sakderenge kemudian Gusti Allah menciptakan manusia secara jasadiah, Gusti Allah damel akal. Hari kemudian akal iki kongkon madhep karo Gusti Allah, akal mene madhep karo ingsun. Niki. Akhirnya kemudian akal purun madhep karo Gusti Allah. Kemudian dipun monggo kongkon kemudian mungkur purun akal niki ingkang wontenipun menungso sejatosipun kemudian nurut kemudian taat. Maka ketika manusia ada potensi taat niki jenenge al-akil, wong sing duweni akal kang sempurna. Sebab memang zaman biyen niki akal niku nurut, ketika kokon madhep yo purun, ketika kokon kemudian mungkur yo purun niki. Akhirnya kemudian dipun sanjangi qaula man anta wa man ana. Gusti Allah sanjang akal, awakmu sapa, aku sapa. Gusti Allah sanjang di hadapan akal. Akhirnya kemudian dipun jawab qaula, ngucap sopal aklu anta robbi wa na abduka. Akal niku sanjang matur di hadapan Gusti Allah, Gusti anta robbi, panjenengan pangeran ingsun. Pengakuan ketauhidan akal
Mila teng ilmu tauhid niki wonten hukum akli teng ilmu tauhid. Kitab Usuluddin boleh Tijan Durori, kemudian mangke Dawalul Kalamiyah sampai kemudian Dasuki niki ada istilah hukum akli. Maka teng niki dipun sanjangaken ketika kemudian akal kongkon madhep karo Gusti Allah, kemudian Gusti Allah niku sanjang akal, kowe sapa? Aku sapa jere akal. Dipun sanjangaken kali akal, Gusti panjenengan pangeran kula niku kawula panjenengan, kula jongos panjenengan, kula ingkang dipun perintah panjenengan, kula niki plekatik panjenengan, kula hamba panjenengan Gusti, panjenengan niku sayyid kula, panjenengan niku pangeran kula. Niki dawuhipun akal nurut punapa ingkang dipun dawuhaken kali Gusti Allah. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala wa ana abduka al-dhaif. Akal Gusti, kula niku kala panjenengan ingkang apes, ingkang lemah. Artosipun gahambaan niki mengakui kelemahan. Sehingga nuwun sewu wau ingkang kula sampaikan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wonten tafsiran ay liya'rifuni. Gusti Allah ora ndadekno jin lan manungsa kecuali kanggo nyembah karo Gusti Allah. Lah makna wonten tafsir niku ay liya'rifuni kongkon mangertosi Gusti Allah tauhid. Lah man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sapane wong sing ngerti awak dhewekipun moko ngerti Gusti Allah, artosipun mangertosi kelemahan sang hamba, mengertosi kekurangan sang hamba. Nah, tadi kita mutawakan ana abduka wa ana abduka al-dhaif, kula niku kawula panjenengan Gusti ingkang lemah, ingkang boten saged duwe daya kekuatan kecuali kekuatan panjenengan. La haula wala quwata illa billah. Nah niki. Faqala nggih. Faqala Allah taala, ya Gusti Allah dawuh, ya kal ma khalaqtu khalqan azza minka. Aku orang dadekno makhluk sing luwih mulia ketimbang awakmu. Nikilah yen menungso kemudian saged mendaya gunakan akal kan sempurna mula dadi wong kang mulya. Akal niki berhubungan dengan hati. Akal niki al-fariq ingkang saged bedakno endi sing ala, endi sing sae, endi sing lurus, endi sing bengkong, endi sing apik, endi sing ala. Nah niki. Lah niki dawuhipun Gusti Allah terakhir karo akal iki sanjange, ya kal aku ora dadekno makhluk sing luwih mulya ketimbang awakmu. Maka kemuliaan menungso niki sejauh mana kemudian menjaga akal dan menjaga hati. Ketika akal boten terjaga, ketika hati boten dipun jagi, maka kemudian manusia dalam posisi asor. Niki hubungan kali puasane khawasul khawas, inggih punika wong sing jaga tiang ingkang saged jaga akal, ugi saged jaga atine tetep kemudian kumantil karo Gusti Allah. Kabeh dipun wangsulaken karo Gusti Allah, ati kemudian selalu bercahaya, ati kemudian selalu senantiasa niki kemudian eling karo Gusti Allah. Niki akal. Sehingga sepindah mali menungsa niku duwe kemampuan sing kados niku. Niki salah setunggalipun keistimewaan menungso. Sehingga pengeling-eling atine menungso niki walaupun nuwun sewu wis ora ketemu karo wong sing wis pernah ninggal, niki saged kemudian terbayang. Hayawan niku boten saged.
sak lintune hayawan, sak lintune menungso boten saged, misalkan nuwun sewu kebo iso ngenangan boten ketika kebo tonoskan boten, tapi menungso niki duwe daya ingat, duwe daya eling karo wong-wong sing pernah ketemu kemudian sakniki sampun wangsul teng alam barzah. Niki sing gadah mung menungso niki lak keistimewaan. Lah teng mriki bagian keistimewaan menungso niku saged kemudian eling karo Gusti Allah. Tetapi Gusti Allah damel nafsu ingkang kemudian mangke teka ing jiwane menungso. Dipun dawaken tsumma khalaqa. Sampune kemudian Gusti Allah ndadosaken akal. Tsumma khalaqa Allah taala an-nafsu. Gusti Allah ndadosaken nafsu, dados akal lan nafsu niki kemudian ono ning menungso. Kalau wingi sanjang malaikat iku mboten gadah nafsu. Faqala. Nah, akhirnya kemudian Gusti Allah dawuh ke nafsu. Nafsu mene madhep ingsun. Falam tajib mboten purun nafsu niku. Ketika kokon ngadep karo Gusti Allah mboten purun bangkang. Niki. Tsumma qala laha man anta. Akhirnya kemudian Gusti Allah dawuh, awamu sapa niki. Nah, man anta wa man ana, kon sapa ingsun sapa. Wajabtu kal awal. Niki. Akhirnya kemudian man faqala ana. Nafsu ngomong, aku yo aku, jenengan yo jenengan. Niki sing jenenge ego. Maka teng manusia niku wonten ego, wonten super ego. Niki mungkin psikologi atau ilmu jiwa. Nah niki nafsu. Dados nafsu memang didamel niki kados niku. Pengen menang dewek, pengen hebat dewek, niki nafsu didamel kados niku. Sehingga sampunipun kemudian didhawuhi Gusti Allah, diomongi Gusti Allah, kok kemudian boten jawab malah bangkang. Akhiripun kados pundi? Fa'adaba kemudian nafsu kemudian disiksa, dimasukkan kepada neraka jahanam suwene 100 tahun. Nafsune menungso niki saderengipun kemudian tumempel maring menungso niki kemudian dijeburno nduk neraka jahanam selama 100 tahun. Pun akhirnya kemudian ditokno, dikeluarkan dari neraka jahanam. Terus kemudian dipun sanjangi malih karo Gusti Allah. Ternyata kemudian jawabannya sama. Faqala man anta wa man ana, niki jawabnya pada baik. Seperti yang pertama kal awali. Akhirnya kemudian nafsu niki kemudian finaril ju. Akhirnya kemudian nafsu niki kemudian dijeburna ning neraka panggonane wong ngelih. Naril ju, neraka panggonane wong ngelih selama 100 tahun. Wis dipanasi jahanam 100 tahun, akhirnya kemudian dijeburna ning neraka panggonane wong ngelih selama 100 tahun. Sawise kemudian dijeburna ning neraka sing tempate wong ngelih selama 100 tahun. Akhirnya kemudian fasala faqarat bi anna al-'abdu wa ana pun nembe barang kongkon ngelih ning neraka tempate wong ngelih selama 100 tahun. Faqarat akhirnya kemudian nafsu mengakoni bi annaha al-'abdu wa annahu ar-rabb. Lah niki hubungan karo puasa. Jadi nafsune menungso niki perlu dikasrah, perlu dipecah, dikendalikan, mengendalikan dengan taklilut ta'am. Mila teng bulan Ramadan niki muga-muga nyong kabeh saged jaga nafsunya, artosipun nafsu mangan, nafsu lintu-lintunipun, sehingga kemudian atine saged kumantil karo Gusti Allah. Tahapan demi tahapan proses ing dalam puasa niki eben kemudian saged munggah derajatipun, taroki ing dalam ibadah, munggah ing dalam ibadah, aja kemudian kelasnya ajek-ajek baik. Semakin hari semakin kelasnya bertambah, yen
10 yang pertama disebut dengan ayyamur rahmah, maka kemudian 10 yang kedua eben batine saged kemudian ningkat, kemudian pas gathuk karo kelasipun kelas maghfirah, kelas akeh diampura, atine kemudian saged noto, jasad-jasad kita terjaga dari perilaku amalia sing batalaken ganjarane puasa, sehingga puasane nyong kabeh betul-betul sampai pada derajat al-muttaqin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.